มาปุ๊ซี่sampai jelek sampai ndek lawange lho Dono iya hutan sudah tabran lho Bu mati lho modali wis ana sing nggawa mae ana sing angon noe mas yo ngene wis gak ketok sing angon tapi bondone maune bondone iya anu wis babon-babon iki. Lek nglumpuk ya ketok. Manuke lek balik ngene kok sing gak eruh. Lawan lek tuane banter situke gak enek. Gak enek blas. Jero kok paling metu siji loro metu.